aku sing tua sing akeh lupute ya apane aku tak lanang ya toh untuk wanita itu selalu benar untuk jaluk sing aku ya kok malah lagi bapak anak kok anak kok ngono sikut Bapak apa Nduk Bapak kan pernah salah sama aku. iya Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. iya Kan aku udah pernah salah. oh iya cuk sini sumpung di sini hei Bapak Jen gak asik. iya wes salih bapak wes sungkem wes Loh kok gak dicium? lho kok ware sing nyung tangan iki nah nganggo dasar apa neh kowe? Arep nganggo alasan apa? Kowe salah, kowe luput, kowe iki pendhita gaweanmu maca kitab suci. Gaweanmu maca weda suci, gaweanmu ngeling-ngelingke wong sing do lali. Ning patrapmu malah ora genah kaya klintoh ngono kuwi. Ayo. Wingi kae nek perawan joget kembenan wae mbok elingke saking wedimu karo dosa. Lah bareng saiki Sukesi udoe tek bingung. Hah? Aku ngerti kowe wong lanang, aku ya wong lanang. Angger weruh ngono kuwi mesti akeh pengene. Lah keng kabeh kuwi piye carane meper drondos ya kowe ya? Hah? Ngene iki malih enek paribasan gula batu wedange jahe calon mantu malah mbok gaglak dhewe. Ayo muni ya kowe. Aku sing salah. Aku unek-unekno Kyai, kowe wis miwiti gawe perkara. Kowe wis gawe gelane anakmu lanang Danapati. Kowe uga gawe gelane bojomu Silokati. Uga kowe salah karo kapanditanmu. Ayo. Durung nek iki engko wiji sing mbok tandur. Wiji sing mbok tandur ana Sukeksi. Iki kedadiane saka nafsu, Semar ora ndisiki kersa. Semar ora ndisiki kersa, nek besok wiji sing mbok tandur kuwi dadi memala piye? Nalika samono saya manjuluk kandhutane Sang Dewi Sukeksi sinurung getering jagat wanci leking jabang bayi ana udan getih srenggala sewu samya ambaung sesarengan manuk gagak miang kolik ingkang samya cecaklak jejogetan miang langse gumbala kiri mijil mengengeh janggitan diwasaning wanci gantining sasi miwah taun sinebat Sang Rahwana nindakake tapa brata
ing Gunung Gokarna 10.000 taun suwene. Pramila uga sinebut Sang Dasamuka. Donya geger walik watu. Prana kamurkane Sang Rahwana ya Sang Dasamuka. Solahe Sang Rahwana kekitrang. Lamun Cinandra gumricik ngampar banyu gegirisi solahe. Wahyut Dasamuka Gurarupa
pangsas kati angin pangsampal keprapal selo satu lumayu mangungsi kagiat kakudo kang jogo sejatine alam ingkang tinuding ing jagat bandaku yudonyaku potet kula wonten dawuh tinimbalan Sinuhun Prabu Rahwana aku wis kelakon tapa bratana Gunung Gokarna 10.000 taun saben 1000 taun mestakaku tukul ngancik mestaka ingkang angka 10 aku kerawan para dewa nganti para dewa maringi sakyajik jaya kawijayan mula aku iki uga sinebut Dasawadana mula ndak kira ning jagat iki ora ana sing bisa munjuli kasektene Dasamuka aja tamung calma manungsa tak kira dewa wae padha gigrek marang kasektenku atas paduka napa badhe mrawasa para dewa paduka napa saged menang sebab apa dewa menika mboten saged pejah dewa menika ora iso mati nadyan kenging sakit ning dewa niku mboten saged pejah mangga paduka menika masih kesandangan kulit daging nyuwun sewu paduka menika bakse jalma walaka titah sawantah dadi aku iki isih iso mati tasih carane ben aku ora iso mati piye paduka kedah ngudi indak ngilmi gayuh wuwuhing kawruh apa ana ilmu sing marake Dasamuka ora iso mati podet wonten jenenge kawruh apa mapane ana ngendi mapanipun wonten ing alas Sunya Pringga. Ing mriku wonten pendhita peparab Begawan Subali ingkang anggadhuh aji panca sunya bumi. Wah, dalah. Alas Sunya Pringga jenenge Subali. Inggih. Dutna sing dadi lakuku. Duduhna sing jenenge Subali. Aja ninggal hambeke sinatriya. Dasamuka kepengin ngregem aji panca sunya bumi arep ben ora iso mati podet
Pancasonyama. Worok pedang bosok kowe. Ah. Munyuk sak kucing lingak-lingut tawane Dasamuka. Kurang ajar kotet. Kaya ngene duwe aji Pancasunya badake kowe. Ayo taneo biangjian kowe. Wah. Wah, latalah. Wah! Weh! Wah! Aku ngrumangsani kalah. Aku ngrumangsani luput. Nyatane aku Sor Prabawa mungsuh tanding Resi Subali. Taunana windanana Dasamuka ora bakal bali ana negaraku Ngalengkati Raja. Yen aku durung nyiswa nyantrik marang Resi Subali, lan Dasamuka ora bakal bali ana negaraku Ngalengkati Raja. Yen durung bisa nyecep kawruhe Resi Subali, Aji Pancasanya. Dasamuka piye? Aji Pancasanya bakal tak paringake, bakal tak gethok tularke. Nanging ilang ana hambekmu kang sumungah sesongaran. Awit saking ilmu guna kasantikan mono, sejatine mung kinarya sarana memayu hayuning bawana. Ya Resi Subali Dasamuka janji yen nganti aku isih duweni watak angkara murka, besok matine Dasamuka ya mung karo bangsaning Kakang Subali, bangsa Wanara. Bagus, mandi ra kaya ucape dhewe. Wengakno budayamu kinarya panjinging Pancasunya. Ratu Ngalengkadraja. Sinamung kandang suling Subali ngidung warlan sarabaswa
raro lampu murup Lancer kuning adedek pakulitane banyak sembelanya sembedeng raati mangan jangan lengang tangan dan kumingan Satya Benawati Rangga Putri Asina
satu ya. Kaya kepulen jadali aku termakan kinjeng nae motore mabur ceceran sangani aja nangis barang wae dene awes ora kaya nangis Rumangsaku kok suwe ora jogetne cangik. Lah ya angger jaman saiki kok wis masuk season limbukan angger kayon diangkat kok wis endeng tung ayo. Ya yo kadang kala kangen sing lawas. Nadyan wis ana garapan sing anyar ning yo kadang-kadang yo cocok yo kangen sing lawas barang yo. Iya mak. Leren-leren. Lakone rada dawa yo. Pancen yo pamundhutane ketua panitia, para panitia kang sarta warga masyarakat iya njaluk lakon sing kira-kira ngentekne swara dalang iya apa Banjaran Dasamuka iki aku meh pirang-pirang tahun wit SMP nganti saiki dadi dalang cekek glegek ya lagi bengi iki ana Banjaran Dasamuka ya mula sagaduking nalar sakadaring lampah ya no iya ngestokake dawuh nek ora disuwuni lakon ngene iki ya ora awake dhewe ya ora sinau iya kaya ngene iki nak malih buka buku gelem sinau iya ngestokke dawuh leren sik ya no leren angka sepisan ora lali ya no anakku limbuk ndak kanthi ya kuwi tak gandeng tanganmu sing tengen bareng-bareng ngunjukake rasa puja lan puji syukur ya marang purbaning Gusti ingkang ngakarya jagat Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widi Wase ngono kang wis malembarake keberkahan kenikmatan ya marang aku kang sarta kowe sak rombongan ya satemah awake dhewe komplit sak rombongan iso manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki nggih yo adicarane apa piye adicarane apa iki wis agenda rutin tiap taun ngono ya kuwi nyadranan nyadranan bersih dusun kang kagelar dening para warga masyarakat ing dusun Weru kang sarta para warga masyarakat ing dusun Bulakmaja ngono iya kelurahan Werungotok Kadipaten Nganjuk ngono ya mak agenda rutin tiap tahun iya mula awake dhewe ning kene wis ora iso matur sing akeh-akeh mung isane ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak ngono ya mak kunjuk marang sapa wae ingkang angka setunggal nuwun inggih menika kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan iya kunjuk sapa nuwun inggih menika ingkang angka setunggal ingkang paring amedhar sabda pausonten ngono sapa Bapak Lurah iya lagi iya iya Pak penonton iso gempar ke lho bancine teko iya ayo luar iya kasih jalan iya iya pahlawan akan liwat iya iya jan kaya njaran no iya mengucapkan terima kasih yo walah iya kok leh mlengos no biyen tau tak tengi kok ya duwe anak telur enek ndase ya iya wis ben lungguh sik iya
baleni ambali atur ya ngaturke panuwun Bapak Lurah Bapak Nyoto sarjana sosial Kang sarta sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal ya ingkang dipun pandegani dening Bapak Priya Hadi Prayitna ngono ya Mak Kang sarta sumrambahe aku Kang sarta kowe ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan ya kanggo seluruh para warga masyarakat ngono ing laladan nuwun inggih menika ing laladan dusun Weru Kang sarta Mbulak Maja kelurahan Wrongotok Kadipaten Nganjuk iya ingkang sampun paring kapercayan kapitayan dumateng kula sak kanca sanggar seni Astabrata iya kinen paring lelipur ketiban sampur bengi iki kinen gelar-gelir gantung gong no ngono iya mak ya ngestokake dawuh nek diitung-itung ora nek diitung-itung yen ora kleru awake dhewe sowan rene rambah kaping 3 iki no ping 3 iki nek ora kleru ping 3 iki ya mula ngaturke panuwun ora bosen-bosene warga masyarakat ing laladan Weru Kang sarta Mbulak Maja ya anggone tresna karo awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata ya ngaturke panuwun ora bosen-bosene mula dhewe ngaturake panuwun sing wis tresnani awake dhewe sak kanca ya tresnani laire ya tresnani batine iya mak iya ngestokake dawuh ping 3 iki mula awake dhewe ya ora iso matur apa-apa sing sepisan mung iso mengucapkan terima kasih iya kang angka 2 mung bisa nderek uyung-uyung nganyeng kuyung ndongake ngono ya Mak ndongake karo para warga masyarakat ing dusun Weru Kang sarta Mbulak Maja anggone wis kasembadan ngadani adicara bersih dusun utawa nyadranan ya muga-muga dusun Weru Kang sarta dusun Mbulak Maja sak rampunge seluruh rangkaian adicara ya kuwi bersih dusun utawa nyadran dusun Weru Kang sarta Mbulak Maja dadya dusun sing badatun thayyibatun warupun ghafur gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja murah sandang lawan pangan cinaketok ing kamulyan tinebena saking bencana alam amin Allahumma amin Allahumma amin ya eman
mateni kok, Nduk. Iya. Warga masyarakat ing Weru Kang Sarta Mbulakmaja awake dhewe rambah ping 3. Heeh. Wi nyuwune wit pertama awake dhewe sowan ki mesti serial Banjaran terus. Oh ngono. Ping pisan sowan rene kae yen ora kleru Banjaran Bima. Ya, Terus tahun winginane ya yen ora kleru Banjaran Anoman. Ya. Terus tahun iki Banjaran Dasamuka. Ya. Tak rasake kok nyolot suwe nyolot angel. Ya. Ora apa-apa ki maratelakake yen warga Weru Kang Sarta Mbulakmaja ki ora mung penonton wayang ning uga pengamat wayang. Oh ngono ya, Mak. Ketitik wit sore, diwenehi lakon ya ngematke, nyang hiburan ya diapresiasi. Ngono ya, Mak. Bengi iki lakone apik-apik ki engko sewengi isine bengok-bengok Dasamuka terus no. Ya, Ngestokke dawuh, nek karo ndek bengi lakone angel ndi? Ya angel iki. Ndek katentreman penting dalange muni katentreman esuk ra ya wis sah ya. Angger njaluk dusun apa desa payu katentreman malah bingung aku. Ya. Arep diseni apa? Penting esuk wis muni katentreman ra ya tentrem-tentrem. Ya. Iya ngestokke dawuh. Wingi bengi nang ndi? Nyang Telungagung Rejo Tangan. Ya. Ning bengi iki hebat luar biasa. Ya, ya Mak ya ngestokake dawuh. Ternyatane penonton Nganjuk kuwi upama arep nonton wayang iki tekan omah wis nggawa sangu dhewe-dhewe. Ngono ya Mak. Upamane arep nonton dalang sapa? Ya, kuwi wis nggawa sangu dhewe-dhewe saka ngomah upamane arep nonton dalang A ya kuwi tekan lokasi ya ora arep-arep dalang A kuwi kudu kaya dalang B. Oh ngono. Arep nonton dalang B, penonton Nganjuk ya ora arep-arep dalang B mau kudu iso persis kaya dalang C lan sak liya sak panunggalane ya. Ki tegese penonton Nganjuk penonton dadi no. Ya ngestokake dawuh. Siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Ya ngestokake dawuh. Yo ki sadurunge ngaturke tetembangan Kang Maneka Warna, ya Kang Sarta ngaturake Mbak Yuku sing paling cantik dhewe, ya Manuk Hara, ya. Ya, nek sadurunge ngaturke sak tembang dhisik, ya. Apa? Aku kepengin pepeling luwih dhisik diaturne. Ya, Malik Slendro. Tembang sing bernapaskan karo religi, tembang sing bernapaskan karo agama. Iya Mak, ya ngestokke dawuh. Merga para warga masyarakat ing Weru Kang Sarta Mbulakmaja wis ngrumangsani, ya. Duweni pedoman dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dan dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Ngono ya Mak. Agama karo budaya kudu mlaku bareng, aja ditabrake mengko mundhak cawuh. Ya ngestokke dawuh. Dibawani langkung rumiyin. Sumangga ya dipun bawani dandang kula pepeling karya besar Ki Haji Anom Surata mengko tibake pepeling ya Nok. Ya. Mangga Mas. Rukun Islam kang 5 puniki katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke tembang menika nggih kula kintunaken dumateng Bapa Lurah, Bapa Nyata. Kang Sarta sedaya panitia mugi saged
adamel karenaning penggalih lan saged dadosa jampi saya tombo kesel. Monggo dipun lajengaken Mas. Rukun Islam niku sahadate kang angka siji kang angka loro solat dene kang telu rukun Islam kaping 3 napa Mas? Ramadan nindakne poso Terus papat zakat ping 5 ngibadah haji. Menawi sedaya rukun Islam sampun dipun tindakaken tegesipun rukun Islame dos pundi Mas? Rukun Islam sampurna. Ya, tibake ya nak. Karya besar Ki Haji Anom Surata. Coba kaya ngapa? Dadeke ya.
Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung ya lumantar channel YouTube ngono live streaming Asta Brata Media ya. Dadi iki sing kepareng mirsani ora mung penonton kang ana lokasi utawa TKP, ning kabeh para sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit kang sarta pengikut setia channel YouTube Asta Brata Media juga memonitor para warga masyarakat Weru kang sarta Mbulakmaja anggone kagungan kersa bersih dusun bengi iki. Ngono ya, Mak. Menyelam sambil minum air, ya diwaca dhisik ana layang sing tumibeng pangkon. Ngono ya, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Yu Cange. Panggih malih dalam rangka bersih dusun Mbulakmaja lan Weru. Kelurahan Wrongotok, Kadipaten Nganjuk. Kula nyuwun gending ya. Bawa palaran langgam ngimpi. Loro ki apa ki jagat wengi ki apa ki. Terus telu ninggal katresnan Persi Samboyo kang sarta ingkang pungkasan Podang Kuning ya. Gending menika katur para pamirsa sedaya sugeng mirsani ngantos paripurna saksampunipun bersih dusun Mbulakmaja Weru masyarakat diparingi sehat wal afiat panjang umur banyak rezeki dipun tebehaken saking musibah sengkala lan penyakit wassalam saking menika seksi wayang kulit ngono ya Mak ya dipinangkani sing kira-kira kanca-kanca iso dipinangkani karo gegojekan karo mlaku ya no yo Mbak Mak Anuhara katuran jumeneng ngono ya Mak serampatne ya serampatne iya ben anu golek keringet no ya